Segi para tamu ikan dan saksi diberi kehormatan para serahi tokoh wayang dini Bapak Swito dilakukan kita itu tadi satu kaberagen Bapak Bide Samaki Lumat Bide Padilaran wayang kulit dalam rangka ulang tahun pernikahan Mas Bapak Suto Ibu Mariati Puji Lumatkan di Raja Tansah Magi Rahi Wijen Kamis Iksan Tolo Suki Kabir Sani Nantos Sedalu Lantas Lumatkan Kata Gelo Di Cahyo Putati Kabirakan Wilujen Dalu dan sekitar lagi dibunuh di dalam kantos paripurane Acoro Kota Ikan Tulupo Ganti Rahayu Kang Samil Pilaki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kancaku. Ya kancaku rono sik. Kung sembah nirun kapur koresan morfena
yang kanan sedekase Kukira ilo sakun mati kanthi ayu umur Lasmani Gusti Amogo Tresna sarta hormat salam keputusane pangeran Kanjeng Asam dengan kula kadya basa padhang rahayine kita ing donya kang blagar Lalu kewewaran carita sinunggi langene budaya luhur tindak teko klodo ingkang becik tindakno dening ingkang ala sing kirana Kelirik ngelakawan moseko yek gambaran ucapan menggilai suci persik tangkaleketan ing kudusan Kepok minangka bumi bencong semingin dalam ingkang amurga kedok keprakak ing jantung dene kotak minangka kuburane dengan mangkuk dadya piwulan nadyan sinampiran dadak pangkat anggen panguwasa sinunggrana ingkang atupa lan lamuka dening sang dalang sinemplungake kotak yen terus tanpa dosa karunduk wong karma lan wong dharma Laksana sang Rata Bupati kangge padhanara ngabdi gunung tempat lawuh sora kuwon gayu semburat kawir sultan Mubarakku arep tasmawi bangarsa kinanti sirahe pendho wagung negari Mandura Pramila kawis tingal gelar-gelar ponan sirat klaben gaya mangkulaken sara Bimbangarka Sanajan nyebut negari Mandura pemikiran samake dadi pinter Dewa Wiraharja samake dadi tebak Sumbawa Lumuhun negara ingkang kondhang samake tebak Panandhan
satemahan dadosaken bingung dilungkrungan tumrapi kali dua kuning mandura nggih ingkang ajeng juluk Prabu Basudewa Warya Sudha. Lengkap insting diri para kadhep para sentara praja parandene kalis tinggal batan jenjen penggari pangrawan tebi mangala pangkat ing sasmita ingkang rayi kekalih satriya Dewesan Pura nenggih Raden Ugrasena liwat Raden Bismaka Larya Prabu Rukma Sidramuti cara berejar sangoten langgonan kami beno Pencarian berpas dari para nayaka jejel kabeh iki tengah tanpa solo parandene katon jeneng permanen dapat mawuya sabdo sabdo kalis tinggal tumpul amari telu ora derek prihatin mulang sungkawan dia Sri Narayana Prabu Basudewa dari jelakan disani sang Prabu Warya Sudha mangkono ingkang karya sing lisan
mangkyo sacating praja kawuryan osanya uri kurang panggrating tanpa pauke hatilah silas kuti Jotma sarjana karo kalulun Pawatito Dem kami Tumaki
Iwang Suksma diluwih uga paring pepanjung perintah barang susah lemah daftar pepat gedanganing cagak Mandura. Kadanipun kakang Yayarya Prabu Mara kaki prayoga manggen ngabyan para istinggil dina para Mandura yani. Paduka jimat sendang kosang kanggo ngadeg karo semanten. Sing kagaraman saka pakurmatan paduka paringaken dumateng ingkang raying punggina. Dasaripun wiwit jenis kala nering sambi kula anggen kula sowan boten langkung sembah pangabektinipun ingkang kunjuk wonten sandhap padha paduka Koko Prabu Mandura. Badangipun kakang dak tampa gawe bombong rasa. Ora liwat pangestu kumara dadi Tampamana Bismaka. Kawula niki Gunawarna anggen kula kunjuk kinanti kaliyan kula kalih. Mugi andadosaken jimating sang kula ora keri kabangipun kakang Inggris Sambura Yayi Ugrasena Mara Gati prayoga panggen sowan Yayi. Inggih ngapuraken panuwun tanpa pati Koko Prabu. Wilujeng Skala Erik Sandi Kulangge kula sibuk boten langsung pangabekti. Minangka tandha pengajian kunjuk sanad padha paduka ing Koko Prabu. Ya Yayi tak tampa gawe bombong rasa pangestu Mara Gati Tampamana Brasena. Kawula inggih brawalan anggen kula niki pinamtangan kula kalih. Kinalaken wonten ing jonggo kapekatan wonten Jojo Praboyo. Owak ora dadi kawan. Pasan saking paduka ing Koko Prabu Mandura. Lan Yayarya Prabu kok Yayi Ugrasena. Apa to darung namiri palungguhan iki jeneng Sira Sakara. Adoh sonawi cedhak saya ndak lakoni yektine ana bab wigati ing bakal ndak dapat. Yektine pun kakang iki pirangane menungsa sing rina wengi mung tansah gandrung karo kerukunan lan katentreman. Saya-saya bareng pun kakang pinitaya dening para kawula lan antuk pangestune para sepuh. Jumeneng mangka ing negara Mandura yektine ingsun mikul tanggung jawab sing abot tumrap banger bacing butet dening mulya rekasane wong sak negara. Nyatane palungguhan iki sing tak gambarake karo sing tak gambar iki malah tiba kosok balen. Negara Mandura hawane saya panas, kahanane saya ribet. Para kawula saka rasa tentrem merga mung tansah digura-gura dening para brahmacora ingkang padha daksya marang wong cilik. Ingsun rumangsa prihatin yang kahanan sing kaya ngene. Lan yen nganti dina iki ingsun durung bisa wek pepadang tumrap lakon lan tetep ing Mandura. Apa becikipun kakang tak lereh keprabon Jaya aku wis lingsem aku wis insing ngadeg jejeg mongko dadi pengayuman ning Mandura kene Yayi. Panjenengan ingkang puspita kasih samiron ombre
danyo Makaras Renaning Driyo kalian kula yang rani dadi dewek sumalawatur lambuk menawi wonten lemak ing atur kawula jagu pangaksa padupun Para Prabu Yayi Drasena para dadi matura Yayi kula pangapunten awit saking pangestu padupun Para Prabu kula kelampahan ngrangket para brahmacara ing ganggu kamardikaning para dasih lan sasampunipun para brombolan kala wau kula cepeng pangareping para brombolan atur katerangan ingkang kanthi gamblang ingkang wasingigati tiang-tiang kala wau tumindak mungkar tumindak murka ganggu damel dumateng katentreman menika awit wonten ingkang andhekeni kathesipun para brahmacara kala wau ganggu dumateng para kawula menika pancen wonten ingkang perintah wonten ingkang bayar para banjur sing blonjo sing merintah marang para brahmacara tau sapa Drasena kula pangapunten babar pisan kula boten duka wana kula boten wedi kula boten nyaka bilih ingkang merintah para brombolan kala wau boten wonten sanes kejawi keluarga Mandura piyambak nenggih ingkang putra ing Sengkapura Anggir Adipati Baswara Kamsa ana dening Rudira kawan-wan Nirvana bangsu nira Kapertawan pangandikani Renggih Praden Ugrasena lamun koeng dadi dedeng koting para brandal
Dedengkote para Brahma lanang nggih putra Mandura sang Pangsa Dewa. Mangkono sang Prabu Basudewa mung jegrek nganti kaya Tudwaja. Datang karaos, ndalewer prasasat kaya tangkis gagal. Ngalumpuh hatan garbe karakap kaya limala sanata gegayune. Senadyan megap lan magep. Mereka agung kawibawaning ratu. Mangkono dia medhar sabda menawi mecah mata sepine kang swasana. Pengayoman mateng jagat Mandura. Yayu Brasena wonten kawuh ora. Ya sanadyan batin kuwi remuk rempuh dadi rempon, rasaku iki njula bareng ngerti yen kangsa sing dadi sumbere kamurkan. Nanging yektine yen gelem gereja, gelem nalar, lan gelem ngorak-arik karo sejarah, sakutuhe pelakon iki dudu klerune kangsa, dudu lupute kangsa. Apa to sebabe kok Kakang paling dawuh kaya ngono? Merga pun Kakang kelingan jaman semana. Gandeng pun Kakang iki seneng bebedak ana ing alas, golek wujude kewan kanggo isen-isen kumraping kebon raja. Mongko wis cepet lamuta garwaning Suryana telu. Ya kuwi Mairah Mahira utawa Mahindra ingkang angka 3 ya kuwi Badrahini. Nalika semana pun Kakang ora adil sing tak kanthi sing ndak kanthi bebedak ana ing alas. Nalika semana ya mung Mahira lawan Badrahini ning Mairah ora ndak kanthi malah ndak dawuh supaya lenggah ana ing kraton. Lah kuwi mula bukane iki lakon iki dadi ribet dadi pepetek ya ngono kuwi mergo aku duwe bojo sing cacahe 3 ning nyatane aku ora bisa adil. Yen aku adil kudune bojo 3 mau tak jak kabeh ning tak kereke siji. Bareng nyatane tak kereke siji temai dilayu merga kamurkane Narendra Gwagra Prabu Burawangsa sing wani nyidra resmi kelawan Mairah. Sing nalika semana jarine Ratu Gwagra Burawangsa iki dandan jebles karo Basudewa.
Kula si Mairah ora rumangsa sulak ora rumangsa kaget bareng dikanthi cumbana dikanthi sasmi ya diladeni apa mestine satemah Mairah bobot tak tundung saka kraton Mairah bobot tak tundung saka kraton banjur anak-anak si Jaka Maruta diglontah karo Surati mantra dewasane dheweke sausé duwe kadigdayan ngamuk punggung Suratamtaha ana ing negara Mandura biyen para sentana praja ora ana sing mangga priya tanding karo Jaka Maruta satemah ndak angkat dadi putra Andanu utawa anak angkate Prabu Basudewa tak paringi tetenger utawa kasih ya kuwi Adipati Kamsadewa ndak lenggahake ana ing Sukabura utawa ana ing Sukabura saku kuwe kangsa kae ora kleru ning janjane yen gelem ngakoni sing kleru iki Basudewa wong ya kenapa peh dadi ratu bojo ndadekake ya apa empek-empekane barang wis tuwa kaya ngene iki malah nyampuk karo prapanku dhewe mergo bojo telu iki paribasan sak circle iki ngono pelampane yang sampun kawuli boten perlu dipun pendali nanging monggo sak mangke netepaken kawicaksanan kanthi adil lan adhedhasar kautaman dhewe iki narya nyirep Prahara mriyananing Praja Mandura kula suwun Koko Prabu sampun ngantos pidhih harema sampun ngantos mangko tingal Nadyanto angger kangsa menika sampun kadhaku dados putra Maduka nanging gandeng kangsa sampun murang susila merak pacak kerajaan Anggerya kedah nampi pidana jumbuh kaliyan pranatane praja sampun lumampah inggih kanthi mekaten ukum Praja Mandura tetep wibawa lan boten dipun sepelekaken dening sinten kemawon hambet kabeh kedah sama beda Dono dendo tegesipun Nadyanto wong liya braya yen pancen gedhe labu kedah pinaringan nugraha kosok kangsulipun Nadyanto keluarga kulit daging sanak kadang yen perlu putra menawi darbi kalpatan dhumateng negari kedah nampi pidana sakmurmatipun nglengeng driya mangun pungkan dwan riman Leleno tanpa kanin yang tanpa usah mangkusang yang utama mangkono rina arendro Sinaring Jawusyon Hangrapo Terbukti bahwa lakona
nyatane wonten seretingan Gerak gerak kasut itu, yuk pergi, dengan orang-orang kariman guru gagak bahkan sampai orang sebuah kanan dikaku kota kanin Adipati Sengkopuro menggih sang Baswara Kangsa Yodha Maruta Harya munggah stinggil nyembah sesebrokan marang Sri Maranata mangkonen ngemoro sibuk kawis tinggal jawil resik kumalsik sakemah dadya gayeng gumarengge anggerbo apa wigati sang Baswara Kangsa prapta ana stinggil mandura Cengayakan ingrat
Ulun saya pamit pasang kalimat tapi dengan kulak manuk kemarin pun kawan tuan Kanjeng diwajib oleh semat motor dengan sopat kebetulanku sembah pangabati pokok hidup potesan dan podo padu kanjeng romo yuk jagat yuk diwo yuk katoro putraku kongso ndak topo gawe bombongin rasa lego legawaning penggawe ora liwat pangestunipun apa maragati tampanono Jaka Marupa. Lho niki brawanan kita mung dikinampi tanganku kalih. Mugian kadosaken jimate gesang kula. Nuwun pangapunten Rama Prabu. Dene kula tilar ing Tata Krami tebih saking Suba Sita lan Tata Krama tanpa pinijil lajeng sowan wonten ngabdian para paduka nedhanipun dintepasilaken. Yekosipun pareh-pareh menapa lan sebabipun menapa kok kula cuman pokok kados mekaten karana kula menika nganggep dumateng paduka menika tiyang sepuh kula menika boten namung tata lair kemawon ning kandhas dumugi ngantos wonten ing batin. Mila kala mangsa menawi wonten kawula ingkang ngrasani ngraosi awon dumateng paduka cocok kula iki boten trima kula iki boten narimaken. Lah saya dangu kok kuping kula menika saya abang saya panas amargi kathahipun para kawula ing sami raosi dumateng paduka. Lah ngeten yen pasipun suwan kula wonten ngarsa paduka menika boten saking pikajen kula piyambak ning kula menika namung dados talang aturipun para kawula ing sakukuban negari Mandura mliginipun kawula paduka ingkang mijil kakung. Sampun pinten-pinten taun menika rumaos bosen. Pinten-pinten taun menika sampun rumaos bosen. King menapa urip mung sepisan wae kok mung dijak bangun, dijak ibadah, dijak manembah. Mboten nate antuk panglipur ingkang sae. Mongko tiyang dalar menika nyambut damelipun menika awrak sanget wonten ugi ingkang wani toh jiwaraga ngetohke nyawane kanggo nguripi keluarga parandene rina wengi kok mboten nate pikantuk panglipur. Lah gandeng para priya menika mujudaken kegiatan tan saka guru tumraping adeking negari Mandura monggo kok dipun gatosaken panyunipun menapa monggo dipun sembadani dipun remen-remenaken manahipun para kawula awit kula sampun saged gambaraken wong lanang yen batine digawe seneng niki mangke sariranipun badhe saras lan sakosa yen awake niku sehat pikirane dadi padang cilik. Yo. Dadi kunci wong sak negara kari wong lanange seneng apa ora? Yen wong lanange seneng, niki mangke wong sak negara badhe seneng. Nek wong wedok yen wong jeruk resula kemawon, geger karo kancane niku mboten senengane napa-napa. Mergo kuncine niku teng wong lanang. Kok nganti kriting dijine sing wedok, anggere sing lanang tetep rokak rokok niku aman. Niku lah, intine napa? Wong lanang-lanang niku mang kek hiburan. Mergo teng Mandura jaman sakniki kathah sanget wong lanang sing kapisan karo itu. Apa? Sewu. Lah carane nyenengke wong lanang. Sewu. Wingking kraton menika wonten sapi. Sing diwayangan iki lho. Sapi jenengan edan kok piye? Kisawai negara gandenge pamarentah sakniki mau kagungan paduka menika prayogi mun sewu mboten sakit nggih panggung napa Mandura paring nyatane para tani teng mriki iki wis 20 taun ora awake akan nek ngopo namung badhe lan ajeng
Menika boten perlu dipun tambahi pantun, dipun tambahi kalonjo lan maneka warna, dipun bangun kemawon wujudipun wisma utang wiwande. Iso mandi. Wande niku warung alit-alit jentrek-jentrek udakara 100 warung ngoten. Teng lebete warung akeh dipun pasang wujute lampu udakara 10 watt ingkang ampun padhang-padhang. Lah teng lebete warung mau dipun paringi wujudipun jajan utawi panganan nenggih tahu sing iso guyu pikang sing iso jigang. Tempe sing iso gawe keplok ayam. Pamane napa to? Mereka mriku mangke tembang wau wonten nuwun sewu jajan ingkang wujudipun kados makaten wong lanang niku padha cantut greget jumangkah anggenipun makarya saya makan tar-kantar nggih to. Saya makan tar-kantar. Yen wong lanang niku seneng atine niki jagat mangguruk beres. Beres. Khusus sakjek jumblek aku dadi ratu krungu wae lagi ning warung ana bikang apa bikang sing sejikan tahu sing iso guyu kuwi tahu cara ngendi kok tahu iso guyu lho tegesipun menika wujudaken semu boten kok panganan tahu boten nek mriku mangke dipun pasang para wanita tuna susila Tuna Susila kuwi gaweane ngantemi karo kancane. Mboten ngoten. Tuna Susila niku tegese wanita ingkang nuwun sewu lelabi dumateng para priya ingkang irungipun lureh. Oh, lureh dandan garing ngono. Mboten. Garing dinamakan mboten. Para wanita ingkang kecemplung wonten ing jurang cemeng. Jurang cemeng desa. Oh mergo dolanan HP terus kecemplung jurang boten ngoten. Wanita ingkang likur dumateng para priya lajeng dipun bayar nyanyi mijeti. Nggih, mijeti nilai mijeti nggon niku mangke. Aku nek saya umur wanita kala wau nuruti kangsane wong lanang. Wong wadon mau njur banyo nyanyi boten ngoten. Ora cepet-cepet lho sewu. Begege Bisa Sajak risang kampiran Renang po Kinempet kampet Oh yang madosaken Kung sangat maning Ono kabuka namung pondo tangan kemawon Yo sibuk kang marang ati Yo sibuk kang asing tiap mangke wong tapi Yo sibuk kang kudu garing Amargi kula ngrasaken Kuwi tak buka jeneng dados narendra niku ingkang mangrangkul ingkang mancegah ingkang mantresnani basane para sepuh para brahmana resik kyai alim ulama sing paduka boten tresnani kaliyan para neng-neng mandang kok mongko ratu niku kedah warata ratu niku gadhe ora kena kok mari domban iki Dimas Radar sing ditresnani para sepuh boten saged sedaya kedah pikantuk tetesing kagresnan paduka dilaji nah kinarya gebrak dumateng kahanan kinarya nyelimur dumateng swasana supados para warga ingkang kula menika namung mikir dumateng drita kemawon kula nyuwun dipun wontenaken adu jago nanging kan dipun du sanes jago bokongan ning jago bombongan tegesipun dudu ayam lumrah sing dudu ning jarwa mungsa kula sampun nyatikaken paman Surati mantra mongko dados jago lan kaneman saka kula dene jago saking kraton mriki sinten derek menawa paman Ugrasena napa paman Arya Prabu syukur bagi saya menawi Kanjeng Rama pribadi nang jumangkah dadi jago kabeh oleh paman Surati mantra
kaya budine wong arep kalian kalengkane ing jagat dimobako wayah kapro jagat lekak petale aku bisa waca karo ora ing atimu kangsa anggonmu ngecak maksiat karo Ratu Mandura nganti diadani adu jago menungso butuhmu bakal ndongkeng kawibawane bapakku supaya glundung saka kursi keprabot ing atase kowe kiat madane ratu sing kudune paring conto sing becik marang para kawula lan cetha iglo tanpa warana yen ana adu jago mesti bakal kanggo srana ajang abotoan kelop-totoan pompo-pompoan larangan turapi agama lan larangan turapi legor ora ndak ilani nadyan kaya ngopo lan piye ora ndak ilani sapa sing ra trima sing dadaki Ratu Mandura Kadir karunan ing kaspose aneng maragama malakum Krisang kondolas terap mojo Gunjeng diwajib tak menika dapat penggalih kanthi saestu paduka penggalih kanthi wening kula wani matur kados mekaten menika ngibarake wong kendel mesti duwe piyantuk maknanipun boten kok nama kula menika ngancam mincur dhumateng paduka diwajib babagan samboten nanging menika kangge srana slametaken para kawula mangga supados mulya lan remen prasaja kok ngantos kucewu ngapunten kok ngantos paduka mboten kepareng dhahar atur kula mboten kersa ngawontenaken adu jago menungso tandinge jago saka kula karo kasepuhan Mandura nyuwun pangapunten sedaya lorek ing pakarti Sentana Praja Mandura boroke Ratu Mandura menika sampun wonten gegeman kula yen panyuwun kula boten dipun pinangkani wawadi menika badhe kula sebar ojo brangat-brangat atau ucap iki wawadi apa apa lho kula dipeh bali wingi sore kula boten ngerti ning menawi kula aturaken wonten mriki mangke mesakaken Kanjeng Diwaji dadi ulang kawibawane Guyu Sentana Praja kula ngambil dalem paling utang niki monggo capone karya Hey, Allah.
Mula dadi kongso yen yo anggep Ratu Mandura lan Sentara Mandura duwe wewadi ingkang banger daging tubrukna sing mbok karepake sing ndi para kadhe pendongengo. Dongeng nggih dongeng, rembukan nggih rembukan. Ngapunten mriki mboten wonten kopi. Boten kok saya sing ngomani boten. Makan apa? Kenapa? Kulo pun kulo makan pundi dulu. Nyemoni boten nyemoni. Panglipun anggilipun bulan kulo kaliyan kanthi romo menika kok kulo kenceng wong sedang kulo kaliyan paduka. Panglipun tuh itu ya kamu kakek nalika paduka Kanjeng Rama maksih timur dereng jumenengata ingkang lenggah keprabon wonten ing Mandura mriki Kanjeng Hyang Kunti Buja wonten cariyosipun salah satunggalipun Waranggana ingkang yektosipun menika saking dusun banjur nuwun sewu kulungan tur kasar kaliyan rombonganipun munggawa bathok jaluk kelas kasar yo mergo pinter liwara pinter anggone dosa jaran satemah wonten daya darik saking para kawula minggalipun ngatos nggih-nggiraken kraton Mandura satemah tiyang estri kala wau kaangkat dados abdi dalem Waranggana kraton Mandura naminipun Sagopi dadi abdi kraton rasa jenenge Sagopi lajeng dipun gantos nami ya sudah kondangi dan Sagopi kalau aja ngelangi ngelangi itu saya rambut nanti jempol bapak bisa boten-boten getek sini boten cacat kukulan nih boten suaranya becek suaranya pintar berso pintar ngedi busana ngadi salira satemah bab menika ndadosaken bingunge para putra Ratu Mandura milih saking padepokan Kanjeng Rama Basudewa Paman Arya Prabu Paman Ugrasena wong tau bokeng-bokeng sak nenggih klenengan anggara kasih dan kalian putra pajake Mandura padepokan Kanjeng Rama lan kok meneng dhisik ana rasipun dulu Sagopi sanesipun ning gandeng abdi yang
kurang stoke dawuh utaraku mesti bakal nampa pidana gedhe lajeng ngladosi lambang sari napa mestinipun ngantos sakopi bobok. Mengabung bobot sing atase anak ratu mongko isih Joko Kumala isih legan parambine kok ngeteng sing Sinden kala wau pun singkirake saking kraton merga bobot dipun titikaken wonten kagungan Yudha Kandhang dumateng tunggal sapak wol jinandika ingkang nami nenggih pun Benang Sabuka. Apa kok dene Benang Sabuka merga Basudewa sing duwe rasa tresna karo Sagopi men ora sujana pun sewu kok dikene Sabuka merga Sabuka nadyan lanang blegere ya lanang pun sewu sosisipun ayu. Balik susahnya lagi. Bila lanjut dipun Yudha Kandhang. Boten landhep dumugi semanten sing edanan karo Sinden Sagopi boten namung Sang Basudewa ning agune sing Arya Prabu. Kula limpe brangkangan nganti tekan Yudha Kandhang. Yen nganti Cumbana wonten ing desa Tanurunga namung badhe dipun wirang-wirangaken dening para kawula Yudha Kandhang lajeng nuwun sewu Sagopi dijak lunga tembunge sakniki check in. Lambang Sari anak-anak mulih mboten namung semanten kok ya ana sing nusul nek jenenge uga sing eno niki ya golek limpe kakange kakane limpe nggih belangkangan teng Yudha Kandhang ana ya ora ketemu kae anggenipun sambung tresna Ugrasena kaliyan Sagopi niku ugi anak-anak santane cocok ora kopine kabeh pokoke sapi emotine pun sewu Ugrasena anak-anak Ati Manggala nggih Ati Manggala niku leres napa leres lek bab niki kok bongkar geger iki Mas. Kraton iki pengen dadi ratu ana Mandura tak turu tak wisuda dina iki kula mboten pengen dadi ratu. Dadi ratu nopo mboten penak ngarep sing apa nopo utang di sultan. Pun ternyata mawon ning nuwun sewu kaget saking para kawula setahun kanggo kula. Mangke kula bangun Kabupaten Singapura men pimpang kaliyan Kraton Mandura. Muga-muga pengasih saka Hyang tansah panjangipun kelakone Pakmu cukup dadi kaca benggala jodho muntuh apik.
pamoling suksma sinuk semaya winasya ing asati nyimpen kuning ambuk angin warana kalen saking yek layaping luyut pintu kecating sumena sumusuping rasa jati Purwa Madya Wasana sampeyan wonten ing kandhek sedaya waktu kula sampun kula babar. Kula mangli wekdal 7 dina. Lan nganti kasepuan Mandura boten miring jago wonten alun-alun Mandura tanding kalian Paman Swatimangka. Wit menika badhe daya ngadheke Raton Mandura. Kabangipun Kakang Yayi Arya Prabu Putri Yayi Ugrasingha. Amun wonten tindalan ngadeg kadang ora. Wonten tindalan ngadeg ora. Nadyan kaya apa lan kepiye paribasane kangsa iki ibarate jaran lagi negar geni lagi dadi
yen nganti geni dadi kok malah kok kembali geni kang lunga malah saya muruk makantar-kantar yen para penggede mung golek bener iki engko wong cilik sing padha kepingin kula kang mangkono turun kono apa kang dadi penjanji kongso ndak perintah Palungguan itu Grasina mung gawe ning pertapan Saparga ingsun kelingan lamungka Yayi Kunti Kalibrata duwe putra sing gagah Prangkosa Surasekti Mandraguna laire yen jare jenenge bungkus bareng Palungguan Isnuda tumana jenenge Bratasena golek ana Buyut Pramandura sing uga kudu duwe tanggung jawab umat keslametane wong Mandura Kuriki Kira-kira kasmakaten betelan sedaya istirahaken dawuh kaliyan kuwatir marga Pasuruan Prabu ya Prabu apa dawuh Prabu kaya ana dawuh maneh Bukarna kang padha ngantung sibo ingsun dia kundur kedhat pemimpin marang Syekh Nugraning Bangagung uga pangeran tansah paring dana rasa marang wong Mandura